Mas, nek pean rabi ambek aku, gak tak oleh kerja. Tak kontuk-kontuk nang omah tok ambek angkring-angkring sikil goyang kaki. Penak ta? Omongane gedadrus. Alah, entut berut. Ya Allah sayang, aku ini kangen kayak karo awakmu. Mosok kangen to? Lah emang sek kangen apa to kowe karo aku? Rindu berat sekali. Ya padha, aku ya rindu. Kowe mikirno aku jebul awakmu nganti kurus ngono to? Belum kuki sampai menjedosor iki lho, memikirkanmu. Paling lagi sak bulan ora ketemu. Mosok wis kangen ngono. Lama sekali tak bertemu, tak berjumpa. Rasanya pengen tak gawe koma tenan. Ya aja koma dhisik to, nunggu aku mulai. Men iso koma bareng-bareng ning kamar. Tenan. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak melut. Wis kadung mlebu, males ndutut. Pengumuman buat yang merasa punya hubungan dengan istri orang atau suami orang pertanggal 25 sampai 31 Desember untuk sementara waktu ditutup dikarenakan suasana liburan dan tahun baru bersama keluarganya. Jadi mohon kesabarannya, mohon kerjasamanya untuk tidak mengganggunya. Cukup sekian pengumuman dari saya. Terima kasih. Jarimu piye? Guyonmu lho marai nyaman. Guyonku nggarai nyaman. Witing tresno jalaran kulino nih lho malih sayang. Aku juga sayang. Tenane. Sayang, aku bojone uwong. Trai dulu kok jaran. Ame tekon ki, Kang. Ame teko apa yuk ketone kok tenanan temen to. Sampean pilih duwe bojo ayu semok tapi keset. Apa pilih duwe bojo rapate ayu tapi gemati pinter sayang karo sampean. Yo pilih kabeh to yuk. Wong lanang mbok kon milih. Nono limo yo gelem kabeh. Tariku Pak. Iya to kowe kejadian. Pilih kowe piye? Aja gelem digobloki karo wong lanang. Ora diblonjo manut, diseneni manut. Wong lanang ngono kuwi benalu numpang urip karo wong wedok. Dadi wong wedok ya sing pinter, aja krana cinta, aja krana anak terus bertahan. Rewangi ngempet ben awet nek bebojoan. Tapi nyatane kowe kuru jengges mati dhisik. Go ngempet kahanan, kokean pikiran. Wong lanang lek duwe dhuwit dikekne lonte ora eman, kekne bojone dhewe etungan. Kang, Ana apa yuk? Undang-undang kayak ngarek ngopi iki lho. ngopo ya wong lanang ki kok nilai wong wedok ki saka sikile? Ya ora apa-apa to yuk. Mosok trimo ndeleng sikile wae ora oleh. Emangnya nopo nak sikile wong wedok ki kok iso nilai saka sikile? Aku meh tekon jawab apa? Lho kan swarga itu kan di telapak kaki ibu. Dan nek kakine welek kan yo ora pantes. Ibune HP. Atur meneh. Dipastikan kuwi iki napak lemah apa ora. Nah ora napak lemah kan berarti kan kuwi ora menungso. Entel anak. Ngono lho, ndel bolong. Dong ora kowe. Ngono ya tekok.